Oke. Toni hatimu tiba sing tak jaluk mengertine Kristaku mong kanggo kowe ora ana liyane Atiku buka kowe sawangan bulan rakiro ninggalno bumi ne Kaya gatiku neng kowe, kaya sayangku neng kowe, selawasi mung kanggo kowe. Mulya laras, mulya laras manunggal asik coy. Bro, kudu kencar kudu. Katone Krishna mungambang, katone atimu bimbang. Sing tak jaluk mengertine yen Krishnaku mung kanggo kowe. Hatiku bongkar kowe sawangan kae sawangan bulan rakiro ninggalno bumi ne sawangan kae sawangan lintang rakiro ninggalno langite kaya gatiku neng kowe kaya sayangku neng kowe selawase mung kanggo kowe matur sembah nuwun wekdalipun Bapak MC.
yen kowe lunga pawelingku ojo nganti sembrono. Mas Kudung Kudung iki rukun Islam kang lima puniki ketin
tindak lo mering sesama aja nganti ditinggal ke rukun Islam niku sahadate sang angka siji kang angka loro salat dene kang kadelu Ramadan nindak no poso kepadyakat kaping limo ibadah haji rukun Islam sah